ini tentang halus. Dia sampai nang puasa. Begule sih. Tak pikir-pikir, benar. Ngeleh guys. Malah sambilnya kita beda. Makanya jajan ini repot. Nah, pono bakun. Gimana neken sampai asli. Pakai rasamu. Ketika ini pas bini latihan, anu itu dari rontor. Anasnya di supre tak gobel. Jangan alhamdulillah. Matur nuwun mengko disip jiwe. Kok capet-capet kekrungu ana wong nangis. Guys, lah sampean. Wonten jero alas. Ana wong nangis. Coba kae. Engko anu gedhe ora dikek cedak ono dhisik. Lah sampean temen males nangis iki. Oh, nganu. Kalau sampe. Taman keren nggih kalau sampe. Oh, sembrono wong jroning alas kok ngobrol kulo sampe. Suarane solong caket sih. Walah nggih. Dari mana? Dari Ayu. Kakang buka dipun melajar aku dioyak-oyak patih kongku marang Nyai semune pengen boyo kambak ini Sri kowe ning ndi Sri yen ora gelem karo Kakang Budo Basu yo karo aku wae seorang tokoh Kakang ngasuh dhisik tak tanggang iya diadikku aku tak ngasuh dhisik empreng mandang kesel nih Kak aduh bijarin apa? Ya sisih dene sikil kula tumpah jenenge jiwe kowe aja sembrono. Lah sampeyan aku ngono pijati bojoku ampun ora sembrono jiwe. Ora mukhrim. Oh nggih. Lah jan sampeyan. Wong kula dhewe aku nyata tolong lho Jas. Dan direksi kaya-kaya urunan kene. Yo dinteni ora sedelo maneh tekan kene.